Sekali lagi Mas Bambang. Perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan mengko karepen dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem ngono pareng rawuh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe ya karo tambah dulur iya iki aku dichatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki entuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini ngono disepoti ayo
Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya apa kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun saliman kok kali. Oh sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Kathah ya Mas yang berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, Tasik Timur. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, biru. Luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Nggih, cocok. Bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Loh, nganggo bawa, Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng
sangga tanah endah gumalaring taman sari nosmantara kong ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk.
Dalem. Rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis Masa kadung ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Mulai pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng lo, seneng lo. Ayo lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan karedomian ambe mangan salon cerak anak wadon kedangan gending asli Banyuwangi sir-siran ambe kedangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan pirang-pirang. Sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, pacul Pak Heri gundul. Sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, pacul Pak Heri gundul. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Anjir, niki wau kiambaan napa kalih nyunyai? beserta mantan pacar.
Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Sih. Kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih? Oh nggih, ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wah. Dipinjam 1 hari. Dipinjam 1 hari. Mboten kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun Mas? Oh nggih karep putune. Monggo katuran paring dawuh Pak, sepatah dua patah kata Nggih. komentar pada malam hari ini kados pundi katuran paring dawuh. Apa? Oh nggih, angsal-angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya Kakak Yogi mendampingi saya. Mas Yogi ki ora gelem apa enggak gelem kok mangga dipaksa. Ayo Mas Yogi. Yang kedua, tetap munggah. sahabat saya Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Iki rada ndredeg lek gue dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Mangga. Monggo kula aturi. Monggo Pak, ayo duduk. Monggo Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Menika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri. Bu Dewan, Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya Ketua fraksi saya, Nggih, sinten Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna Monggo kula nggih. aturi. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Leres niku, Pak. Biat. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Kak Ratna, monggo Pak. Sampun komplit. Komplit. Ampun. Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Jadi gantian yang ngasih ular-ular Mas Dalang. Oh, nggih no. Tadi Leres saat niku. pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular, Betul. ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas Yogi. sekretaris saya Kakak Yogi untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyun sewu, Kakak Ketua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini. Dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa Mas Dalang, saya Nggih. ucapkan terima kasih bersama kru Panja Nggih. telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan khususnya di tahun 2024 Nggih. ini sebuah wujud
bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Amin. Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacalek Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang, Nggih. kalau kakak kita satu senior kita ini kakak Antok dari Kediri, Oh nggih. ya paling enggak nyuwun pejangan-pejanganipun. Oh nggih leres Pak. Nggih. Nggih. Monggo, Pituturipun nggih. Wah, senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Eri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengan punya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya di dapur di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Nggih, pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, nggih, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk. Nggih, mudah-mudahan saya yakin dengan kolega saya ini insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi Pak ya. Amin. Iya, mudah-mudahan. Amin. Oke, saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Pak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses, juga nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya. Amin. Oke, intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya ya. Jadi malam hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum, ini insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri bisi nanti Kediri gelar Pak Antok, nanti anggarannya juga dari saya gitu, luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya. Nanti kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato dan lain. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh Pak, nyanyi Mugi-mugi riyen. Dek Wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi Nggih. dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Amin. Nasdem niki. Oke, dalang Nasdem. Oke. Si muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, Nggih, pripun ini kados pundi? disuruh apa lagi kita ini? Loh, Kak Anu, Kak sinten? Karatna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Karatna. Pengen ngerti suarane Iya. Mas Dalang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut kakak Yogi sama kakak Antok saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem
selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Ya. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Nggih, Kak Ratna. terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak nikahnya karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini ini masih ingin mendengarkan suara sama ini kecantikannya kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa menapa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng. Monggo. Kakak Anto ini jago ini. Wah, nggih Kakak Antok. Kula manut dirijene ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal. Nggih, kados pundi Kakak Antok? Ngene kok Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi menapa? Mun panyuwunan lagu napa menapa Nggih. badhe nembang, Ya. napa request? Nggih, napa beksa mawon? Napa dangdut? Mboten Nggih, iki wonten monggo niki dangdute. sakersa niki. Nggih. Nggih. Boleh. Aja dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request ojo dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik ini kan ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Hasta Brata.
anu